Tunggu kabar omah lek. Kabar apa neh? Mbok mloro, mang tapi wis diperiksakno adien. Loro apa? Mbok jarene ku sirahe gak kena nggo linggih. Wah, ciloko. Keteliar iki mesti. Kok ketelicer ku piye wong mripate ku roh wong iku kaya menungso. Aku mang sing gulinan aku dibet. Pak, mamahku delok semut cilik-cilik, Pak. Iki omongane wong gendeng. Kok Iki wah, barang omonganmu iki baleni bae. tenan. Mbokku loro, Sing royo loro si ndas. Sirai. sirahku digol iki gak kena. Lho ya wis suwe apa digol nek silah digol. Ora oleh agek ki mang kok wis suwe kowe gak ero kok. Kok selte telepon, telepon, sing telepon foto-foton sing ngeplon. Iki lho telepon niku adiem. Sing telepon adikku. Ya. Mamah loro. Mbokku loro. Sirahe gak kena nggo linggih ya. Lah terus piye le wah niki wau anu malah delok napa ku semut ketok cilik-cilik. Ini digol iki semut yo cilik-cilik nek disawang. Iki ngeyelan nek diomongnya mang parah gue kan sing kulinan. Apa? Wong ning kamar mandi rak buang air besar. Sikile ketekuk. Ora mbok pijetno, Pak. Oleh kumijetno piye wong aku ning kene. Pijetno iki. Nek ra iso mlaku piye nganti ketekuk iku nek nguyuh. Sing roh sapa wong aku ora mudah. Malah Sikile ketekuk. Iya. Lah iki terus piye? Iki wis anu jarene wis mlaku-mlaku neh. Lho wis mari berarti. Yo mula-mula gak lara. Lho, jare nguyuh ketekuk sikile. Lah wong wedok niku yo jaran dodok piye? Ono kok Iya, iya. udah ngene iki apa kok bodong? Aku buwento to. Lah kok suwe agak sadar. Dadi mbok loro tenang. Nek loro aja periksakno ning gone dokter, Pak. Gak Gua dulur-dulur kene lah tak kandhani. Nek loro aja periksakno ning gone dokter. Dokter saiki iki akeh kepo. Ora ngopeni penyakite malah ngopeni kebutuhan dapur. dokter Wah ini loh aku tukaran karo dokter Gueger. dokter kompong dokter. Dokter kompo piye? Aku mang saiki dokter itu kompo Pak. Kepo. Kowe ngerti kepo ora? Kepo ku pengen tahu. Oh jadi aku paham. Iki ngopo, Pak? Mulane tak kandhani kowe nek lara aja periksakno ning gone dokter.